0 tambah 1 aku mau ya gini le. Kowe duwe duit 5000. Heeh. Akan duit 5000 to? Heeh. Dapat duit 5000. Terus tuku somen nang ngene Mbak Titik, dititih digabungke tukune 3000 rong plastik. Terus jujule piro, Lek? Dadine 10000 aku dite dapat karo aku 10000. Ya terus jujule 8.5. Heh? Lek, jujule 8.5. Sik, kowe duwe duit 5000 to? Terus dawan dedet 5000. Dite digabungke dadi siji pira dadine? 10000. Terus ditukoke somen ngene Mbak Titik 3000 rong plastik. Terus jujule pira-pira lek? Pira. Mau pira 5000. Eh, walang setengah. Lek, lho pira? Mau apa? Nggih. Dari mau menawarkan produk dari Smartfit, kartu dari sekarang sama kuotanya. Wah, aman mas, lanjut ya mas. Gak mau nyoba dulu. Aman ya mas, aman mas. Gak ya mas, gak ya mas. Makasih mas. Gih, ya. Monggo. Gih, monggo. Tekan ngendi mau le? Yuk, kamu mau? Kamu kan duit 5000. Dapat 5000 toh? Kan 5000. Terus duitnya saat ini pilih digabung ke le? 10000. Terus ditukake some Mbak Titik 3000. Digawe rong plastik to. Terus jujule pira-pira, Lek? 12000. 2000. Kok ndak ngaji? 12000. 12000. Heh? Pira mas anu? 12000 piye? 12.5. 12.5 piye sih? 10 dadine susuke 6000 sepe. Heh? 6000. Tenan ora, Lek? Tenan. Wong dojane 3000 rong plastik kok. 13000. 3000. Oh, 3000 kan 3000 tambah 3000 6000 lho. Ora ya, to, Lek? Ya mari 3000 tambah 3000 6000. Nah, gile. Eh, sing tinggal jajan iki gor 3000 kok. Kok tambah. Jajan 3000. Rapi tong ewu, pitong ewu. Apa ya? Ye. Wis ora mau duitmu pira? Duit arkan pira? Aku 10000. Pira? Hah? Aku 10000. 10000. Habungne 10000. Apa ya? Ye. Dikurangi 3000. Wis. Terus jajan ning Mbak Titik 3000. Lek 10000 lek. Dudono ngene set. 3000 nggo jajan ning Mbak Titik dadi duite pira? 6000. Lah 6000 to? Nama-nama duitmu mau karo dapat? Udah! Ini hei hitungan balik ya mau duitmu udah dapat mau kan piro? Pelewu tau tinggu jajan telung ewu piro sudah telung ewu hati ini piro? Pitu pitung ewu di poro cah luru piro lek cah luru harus sama pelewu apa? Kalau coba, lama aja jenjang apa kira? Padua, padua apa jenis? Padua, kenapa padua petang setengah? Apa iya? Iya, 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 kepada, kepada, dapa no. Bila mau tambah-tambah, saya ingin cendanya tidak aja orang ibu. Ada yang mana tau? Ini telung setengah, lek, jujule, jelek. Piro kita tambah pitu? 16 pitu tambah pitu. Piro? 16. Pitu tambah pitu 16 piro? Piro pak? 15. 15. 14 dong. Gero no. Gero no. Yo. Saya ini cah loro ya, PTE ya. Ya. Lim. Kusik, kusik. Yo, yo wes dah loro ning kono barang wes. Enggak ya sempit melek. Alah lah, alah lah, alah lah. Oh, kan nyaru dah. Lah, boleh. Eh, gak apa-apa ning gose. Wes, wes kita apa wes? Eh, tak tak bedek. Kita wes. Tak bedek yo lek.
Eh, Jepri melu ora? Ora. Ora kuwi tuku ciki sing ngkeh helek men pinter. Ketok lek. Saiki cah telu ro Jepri barang tak bedheki. Piro? Oh. Piro? 5. Heeh. Di sudut telu ditambah 1 lek. 5 di sudut telu ditambah 1. Satu, Wis tak siap tak bedhek irung elek. Wis lek, urung. Wis. Urung piye lek?
Iya cepat aku. Cepat. Wis siap rong, Lek? Siap. Saiki seko 10 apa seko 20? 20. Yo wis saiki sakar-sakarku saiki. 20. Yo, 1 tambah 8 disudo 2. Piro iki mlek lali aku. Soale mau piro? Hah? Ada. Pa. Bani. Ya pemu jelek. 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 Mah. Untung nganggo. Eh, Pak. Mamai. Eh. Ngentot ta kowe? Oke, ngentot iki ngopo, Cah? Cah. Jiji. Piro, Cek? 6. Jiglok no ese jiglok. Iki wis iki bedak-bedakane lek. Yo, apa? Bedak-bedakane wis iki. Iki. Yo, wis iki. He? Tukunan pitekku ya, Bos. Nol tambah siji, aku. Yo kene lek.